Ayo, ayo. Wong ayo aja mateni aku dugi ganjil. Dek lek mentelengi kancane malah lucu lho, ora medeni lho kowe iki. Wis lintang asmara niku mawon. Apane nggih niku kok. Moh aku liyane kuwi. Lah apa? Kowe sayange karo Niken. Ya Allah, cek. Blangkon kok kaya kopiah dijak-jok-jakjokne. Aku lek ora ngene iki sing omah kudu tak pateni ya. Lah sapa sing ning omah wong kowe rung di bojo? Sing arep pateni sapa jajali? Aja sing streaming delok iki. Ora, ampun. Pokoke teko omah. Niku sampun gadah garwa. Dereng angger ngesir wong. Dek iki angger ngesir wong no kleru gendruwo sing disir. Dadi panggah kleru om ngono. Liyane lintang asmara. Dudu kan kabiksanmu.